Nyapa? Kamu mbok jangan ngopi terus toh. Lah nyapa ora oleh iki. Lho wong mergo ngopi iki lho muncul ide-ide baru. Kok mbok larang iki. Kalau kamu ngopi terus gitu, terus nasib susuku piye? Susu ada tok. Warak ora kesel yo. Mata nih Pak. Neng pasar tuku botok, wis kadung sayang tibake gur omong tok. Nyatane tak rabi ngono lho. Nyapa to ya aku gur gawe puisi. Pantun. Ya kuwi lho. Nyapa Monas kae ujunge mesti emas. Lah lek ujunge nglarani kan kowe. Iki nyapa to isu. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak temani, Siapa takut tak buka cuwili nggonmu. cuma itu sik to dibuktekne. Peh, rasa buaya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu buaya sok gede, sok di skill. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Wong wedok iki semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaannya jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatinya wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun, Nek 30 medun wis sik kemlamut. iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya toh digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren Lah pokoknya. iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono iki apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya, wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Anjay.